Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cita-citaku penonton, oh penonton. Zaman biyen aku duweni cita-cita, yaiku dadi dokter. Sebab aku pengen iso nambani wong lara. Cita-citaku kuwi tak wiwitake aku kelas 6 SD. Zaman isih mbelet kae lho, Dik. Pas aku SMP, aku tetep pengen dadi dokter. Pas aku SMA, aku tetep pengen dadi dokter, Dik. Keren kan? Padahal wong tuaku mau guru tandur, aku ora oleh sambat. Aku kudu iso dadi dokter. Semangat, Gusti boten sari. Pas lulus SMA, aku ketompo ning kedokteran tenan, Dik. Kaya mimpi ning awan bolong. Loh, awan kok bolong? Kaya roti donat lho, tengah bolonge. Hehehe. Saiki aku wis lulus. Aku dadi dokter tenan, Dik. Aku ora ngapusi, suwir, sumprit margi kipit. Aku dadi dokter gigi, Dik. Tak critani ya. Gelem ora, Dik? Ngene lho ceritane. Dek wingi aku nampa pasien Mbah Kakung. Dheweke pengen masang untu palsu. Amarga untune kari loro. Kaya lagu apa kae ya, Dik? Burung kakak tua. Sik lagunya giginya tinggal 2. Iki si ceritane ya, Dik. Assalamualaikum Pak Dokter. Waalaikumsalam Pak Dokter, Mbah. Dudu Pak Dokter. Lah untukku kali loro dadine ya kaya ngene iki no. Nggih, Mbah. Monggo pinarap. Ngene Pak Dokter, aku mau pasang untu. Untuk palsu nggih, Mbah. Iya Pak Dokter, masa untuk garam. Niku kok bayare 2 juta to, Mbah? Akhirnya Pak Dokter, heran make. Pasang untune wis rampung. Mbah Kakung bayar 2 juta, bajur pamitan bali. Mbah. Apa to Pak Dokter? Loh, jebule aku iso ngomong Kok iki dekmu palsu kabeh to, Mbah? Lah untuk sing mbok pasang ae palsu, dite ya kok palsu no, foto-foto palsune. Simbah lah genah, ngerti yo tak pasang untuk jaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.